nambah suntuk. Oh, dino suntuk kae Pak Me. Ini lho kopi reng sik. Oke. Ya apa menenjol. Kebutuhan hidup tambah suwe tambah mundak, bahan pokok mundak, barang kalir mundak, pemene kate posoan. Nek solusi opo ta opo no awakmu? Ku solusi apa Pak Me? Aku ora ero Pak Me. Loh, lah iki kok ana solusi Pak Me? Opo? Kelo aku tambahan. Lah, no Pak Me. Halo Pak Me. Pak Me. Halo Pak Me. Lapo sih Bu Roro kok rene bareng ini keadaan wis setengah-setengah tambah ketambahan sampean. Lah wong aku iku mang rene iki niatku marung nang benjol. Lah kok ketepakne sampean. Ayo kene sauren utangmu. Kok sih diungkit ae Bu Roro. Oh, lah wong duwe are. Yo Bob. Sampeyan iki Pak Me sumpek amen tambahin arun utang. Amen gak ada solusi ya iki lho, kayak Pak Me iki lho. Iku lho, rungokno benjol iku lho bener benjol iku. Keadaan lagi suntuk, lagi sumpek, lagi di bawah iki. Nagih ae. Suntuk Bu Roro. Sik ta lah Pak Me, sampean iku lho kapan gak sumpeke, kuliane sumpek kae. Rene. Lah iya, Tak sumpek ae. kapan gak sumpeke iku? Anjane anu, tekanan hidup yo ngene iki lho. Lah tekanan hidup ya sampean gawe-gawe dhewe. Yo ora ngono. Wis ana solusi apa ora? Ono, melak ayo. Ayo melak aku. Iki anu Lah, Melok, Bro. nakalan. Tapi iki anu rada adegan berbahaya lho ya. Kenakalan iki. Adegan berbahaya lho iki. Aku ki anu lho, orang baik lho, Cok. Anu lho. Tak jak nyanyi ae ya apa? Nyanyi Iya. masuk rupane. Ayo tak jak nyanyi ya apa? Ayo wis. Dendi. Bisa lah yo melok aku. Dene sih, Pak. Oh, Kapan? sip. Karepmu wis sesane kapan? Ono sing goyang-goyang. Ono kok tenang ae. Tenan lho ya. Yo, tak cepaki ngono. Menghibur sesaat lho iki. Iya, cek gak sumpek-sumpek e. Oke, Jol, kopine utang lho. Beres sampe pokok hiburan. Ayo masuk sih. Iya dong main Jol. Ini aku nak lagi yo. Lumayan dong laku yo. Mlebu ketok api. Nanti Bu Roro. Jero ya kok ta. Ayo Bro. Oke. Kita kami. Apa ya? Wah, api yo ternyata kok. Bu Roro. Pak Me benjol kene mlebu. Api yo. Api ya, Pak. Yo api ta. Bro. Kok ya? Warung muncul. Yo apa? Senin merah. Warung muncul nang ngene muncul. Nanti jare ono sing goyang-goyang. Jare ngono Bu Roro yo apa sih? Kadung berharap. Mantan tok ora nyawa sakit joget. Atau utang berorong meneh. Kakan pola sampean iku utange wis akeh wis delok iku ae lho padha ae. Nyanyi ae gak apa-apa wis, tapi nek dijoget ya apa? Yo bebek. Ono sing keal-keol. Yo rupane penak iki. Sip iki. Layare gede. Ora tau delok ngene-ngene iki soalé. Oh my Tapi god. Bro, mantep iki. Seleksi Pak Me lho Pak Me. Kagenan iki Ati kok. Bro. Lah yo. Berhibur lek ngene ceritane. Enak itu. Mosok coket ngono, Dol. Nyanyi ayo, nyanyi ayo. Dol. Nyanyi ayo. Hah? Bisa, Bro. Nyanyi bisa, Bro. Ayo nyanyi yo. Oke. Saya jupukno. Yo, ayo nyanyi.
Nyanyi Pak Me, nyanyi Pak Me. Suara mereka enak ya. Enak, aku salah. Kamu ini berapa? Ini, saya tak no. Asik. Beredar sanggung mata merangkai gambar tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah melupa masa gembira. Mencapai tujuan pantai harapan. Haus sih ini. Aus, Nggak bisa kesegar lah. mereka kopi ya. Masuk. Nyanyi mana Bob? Rasa no itu Pak Me, kali ini sampai yo. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, mengingkari janji. Ayo Pak Me, ke situ Pak Me. Salah. Enak. Nah, enak. Apa ini? Enak kan? Ini jahat ini. Apa ini? Paling ini seberapa? Lewat ini mana? Ya apa Pak Me, ayo lanjut terus ini. Seneng kayak apa Pak Me ini kok sampai kaya ngono? Iku mangjo tak campuri. Sama campur apa? Tak campuri mimik jahat. Kayak apa kuara ini? Lu jarno wendo tak kapuan tinggal mulai wes. Ayo tinggal mulai wes. Lah apa? Mandi kape iki? Ono wong rek. Kurang ajar buroro bengkel spiratun aku.